cek apa jenis dia? Buceng. Buceng. Anak tengah re, bu, mana? Bucengnya apa artinya? Buceng. Duh, kaya begini. Ini buceng kuat. Buceng kuat. Terus kau ketan. Oh, okay. Ini kini. Ini tak sego. Ini kini apa? Iya, buceng. Buceng, tapi nasi. Ini kini. Ini kini sedikit. Ini sego golong. Sego golong. Terima kasih. Oh, okay. Ini kini bisa, mah. Terus, ini kini apa, ini? Rondeng, sambal goreng, telur, kluwe, kersane apa? Kluwe. Oh. Iki jenang procot. Jenang procot. Iki kok dicamping nang jopo kene nang cah-cah wis diceplok nene dalan kono. Oh, ngoten. Tak lempere. Tak lempere pecah no. Oh, enggak apa-apa. Oh, ngoten nggih. Jenang sengkolo. Jenang napa? Sengkolo. Jenang sengkolo. Gawara sego gure. Niki. Iku lupan. Kulupan. Niko. Kae rujakan. Rujakan. Iya sak rujake. Ya keleman nek aran. Keleman. Nggih. Okay. Ana rujak uyuk. Rujak uyuk. Ini keleman. Niki napa niki? Kuwi ngkong. Oh, ki mantep iki. Mantep taman. Iki ngombe dite ayo ngombe. Sing ngombe sinten? Bang karo kae. Iki banyune mantep. Mantep dicemplung iki. Aman dong, Bu. Ini pisange enggak. Oh, betul. Oh, nggih. Carane niki lho. Tingkepane jabang bayi 7 bulanan. Kajate napa kajate? Ya. Tingkepan. Tingkepan kersane bayine sehat. Sehat. Ibune sehat. Lebarane lancar, gangsar. Alhamdulillah. Kayae iki ya, Pak. Oke. Kayae iki. Hah? Kayae iki ya. Kayae nang kene sing rekam iki. 7 bulan. Ibu ayah hati Priwandono. Ayah hati Priwandono. Oke. Niki kosong napa ono? Ono nek isine. Isine napa niku? Anu, gula jero. Oh, gula. Nggih, nggih. Oke. Okay. Mohon doa restu ya. Assalamualaikum.